pijer nangis wae anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah jaman geranakku sing tansata tomo-tomo dadi satria tomo labuh marang nusa bangsa pramana malih enggal menang anakku welaso marang ibumu didhawuhi tungguku bisa gawe maremeng atiku jinwe ojo ya lo aton tunung bapakmu ngayai gua jipan lugu yen wis rampung mesti kondur nuswantara subur mamu ger anakku bocah bagus simbahmu sak keloron wong tuamu sarimbit monomong iso pesen kelawan kowe ger ing sak mengkone yen kowe tekan titi wanci dewasa ambyur jagating sesrawungan dadi warga masyarakat sing becik tumata sak lawase ger jap manengo geranakku ojo pijer nangis wae sing ora naraki anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah jaman geranakku sing tansata tomo-tomo dadi satria tomo labuh marang nusa bangsa enggal menang anakku welaso marang ibumu didhawuhi tungguku bisa
gawe. Derek remen le kagungan kersa diberkahi anak putu kathah sanget keleresan le sami kundur pas liburan dadi kabeh iso kumpul nggih Mbah. Niki nuwun sewu, putra rak 3. Terus putune pira Mbah kabeh? Oh lali, nggih mboten napa-napa. Oh 7. Oh nggih, nek Mbah wedok ki asih hafal. Putu 8 ajeng 8 nggih to. Nggih. Nek dereng buyut nggih, dereng buyut. Nembe putu. Oh iya, calon ini berapa bulan? Berapa bulannya? 8. 5 bulan. Besok lancar ya, Mbakku ya. Alhamdulillah. Joshua entuk sepuh ning tiyang sepuh menika dijaluki donga pangestune nyang anak putu kabeh. Mbuh sing kuliah wonten Jogja, mbuh sing wonten Samarinda, mbuh sing wonten Jawa Timur, mbuh sing wonten Cirebon, pokoke kabeh didongake nenuwun ngersanipun Gusti Allah. Muga-muga Gusti Allah tansah mayungi le golek rezeki kabeh paring lancar tur barokah. Nggih, Mbah lanang, Mbah wedok sing tunggu omah ning omah kari nompa kiriman gitu. Loh, lah ya arep ngopo gitu Mbah nggih. Le rekoso wis biyen saya kari ndongake anak putune kabeh. Le kekudangan Mas Tejo sing makili gitu. Nggih, amin. Atur nuwun nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Mungkin nek pun rada longgar tak teng dapur ben kabeh saged mirsani. Nggih Mbak Putri nggih. Siap. Maremeng atiku janjine aja gelo. Nika nyuwun pangapunten Bunda, Bupalo. Buak sapa asmane iki? Asmanipun? Bu Suci. Nggih Bu Suci, mangke nek remen lagu apa atau tembang apa, mungkin mau dikirim spesial buat Bapak tercinta. Nanti ngendika nggih Bunda nggih. Ya, Bu Suci asmanipun. Mungkin nek ngersake lagu monggo mangke Bu Suci. Dikirim buat Bapak. Oh, lah ya ben tambah romantis. Oh, le momong warga masyarakat Ndoho Kidul nggih. Ndoho Kidul sedaya kemawon. Matur nuwun makili Mbah Sani, Kakung Putri pun diberkahi, Bapak Polo sekalian Ibu nggih Mbah nggih. Matur nuwun sanget ugi Bapak Ibu perangkat sanesipun, tokoh-tokoh masyarakat dusun, pemerintah dusun ingkang sampun nyawiji, saestu tiyang sepuh kula sarimbit namung saged ngaturaken matur nuwun. Kita lanjutkan dulu kawan-kawan. Adoh tununge bapakmu ngayahi kewajiban luhur yen wis rampung mesti kondur nuswantara syukur Indonesia. Ndoho Kidul bergoyang, Indonesia berdendang. Solo lolo. Kerja bareng audio sound system Kaisar. Moksatografi Indonesia. Video syutingnya jempolan Sajose. Seprene nggonku ngenteni janji sumpah prasetyaning ati kadung tresno mring sliramu aduh wong ayu ra eling dina lan wektu ning ati katon ra bisa ilang
saya suwe saya ra karuan senadyan mung tansah anggadang atiku samar yen sliramu ra kelingan hey wong ayu tak anti-anti jo pijer semoyo wae aku tresno karo kowe teganing atimu tansah gawe loro iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen dorong nyandeng sliramu ukuraning tresno dudu bondo nanging lungiting asmara pendopo Kang Tejo TVRI Yogyakarta Indonesia Asik janji sumpah prasetyaning ati kadung tresno mring sliramu aduh wong ayu ra eling dina lan wektu neng ati katon ora bisa ilang saya suwe saya ra karuan nadyan mung tansah anggadang atiku samar yen sliramu ra kelingan lanjut Mas Bambang wong ayu ati-ati sepijer semoyo wae aku tresno karo kowe teganing atimu saya gawe gelo iku ra prayoga lanjut aku ora bakal mlayu aku ora bakal mundur yen turun musik lagi Omedot sekali lagi Omedot tutup bondo nanging lungiting asmara musik hey kasih. Ini kebetulan di dalam juga ada TV-nya, monitornya, monggo. Moxagram Production Video Shooting juga Kaisar Audio Sound System saprene nggonku ngenteni janji sumpah prasetyaning ati kadung tresno mring sliramu aduh wong ayu ra eling dina lan wektu neng ati katon ra bisa
saya suwe saya ra karuan. Lanjut Mas Bambang. Nadyan mung tansah angadang. Makasih Aku sama yen sliramu ra kelingan. Wong ayu tak anti-anti cobi cere semoyo wae. Aku tresno karo kowe tekaning atimu saya gawe gelo iku ora prayoga. Aku ora bakal melayu, aku ora bakal mundur yen torong nyanding sliramu. Ukuraning tresno dudu bondo nanging lungiting asmara. Tresno dudu bondo nanging lungiting asmara. Matur suwun. Mbak boleh silakan joget. Karena hati-hati sini ya. Semuanya bergoyang, gak apa-apa sini yo. Tampil santai sini, bergoyang. Gak usah malu sini. Gak sini. Kalingan manis aseme, terus kalingan aramaku moyone. Tresno lan kasih sayange karep atiku lakon dadi bojone. Gak usah malu-malu, sayange wes duwe bojo. Nanging aku kebaco tresno nelongso rasane ati karep atiku lakon melu duweni. Derekaken Sugeng Kondur Ibu atur suwun. Bisa nyanyi? Oh nggak bisa. Gak apa-apa yuk. Jambu alas itu. Terima kasih untuk Bapak Ibu tamu undangan semuanya dari agen Sugeng Kondur Ibu. Saya manis rasane senadyan dilas tak enteni randane. Sayange wes duwe bojo ananging aku kebaco tresno analongso rasane ati karep atiku lakon melu duweni. Mbak malu-malu kok. Ibu silakan goyang Bu. Goyang kebor. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut
durung rondo aja direbut. Sukani batin lenjani kamu dekati hati ora bakal ganti. Sumpah wis janji asli semati seneng lan sedih bareng-bareng lakoni. Jambu alas ndo manis rasane senadyan dilas tak enteni randane. Sayange wis duwe bojo nanging aku kepacut tresno nelongso rasane ati yo karep atiku kelakon melu duweni malah pindah lho. Jambu alas kulite ijo sing dikakas duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Sumpah batin yen kula lenjani kamu dekati hati ora bakal ganti. Ya sayang bareng-bareng dilakoni. jambu alas ndo manis rasane senadyan tilas tak enteni randane. Sayange wis duwe bojo ananging aku kepacut tresno ana longso rasane ati karep atiku lakon melu duweni. Terima kasih. Terima kasih Mas. Matur nuwun sanget mbak-mbak mas-mase. Mbak Gesti bergoyang. Ceritane wong seneng tunggal sak balik. Wiwitane Lungguh jejer saben dina. saya suwe. Saya suwe saben jejer nyekel tangan. Banjur ngomong Banjur ngomong aku tresno kowe. Wiwitane Tane seneng tunggal sak balik. wiwitane Lungguh jejer saben dina. saya suwe. Saya suwe saben jejer nyekel tangan. Banjur ngomong Banjur ngomong asli.
tunggal sak bali Wiwitane witane lungguh jejer saben dina saya suwe saya suwe saben jejer nyakal tangan banjur ngomong banjur dik ngomong aku tresno kowe Caritane tane wong seneng tunggal saban Wiwitane lungguh jejer saben dina saya suwe saben jejer nyakal tangan banjur ngomong dik ngomong mas aku sayang kowe kembangkan ngomong hatiku iki gawe ora hatiku digawe bingung kambange mas mula-mula wong tresno ora kenang sembrono ora becik tumrape para wanita Kembange rame rame iku paribasane Tinimbang rame bang rame luwe becik tak tinggal wae sampun Bu Karti Mbak Sampun, Bu Karti. Karti. Mbak Karti le milih lagu rame banget iki. Jenang kula mbuh raketan mung sak klebatan nggih disuwun kepareng sak